Komite Aruko Nami Dana Odore Nario Umi Dasu Datsu Noni. Yang baju merah jangan sampai sing nek tur ngadhewe turune biasane kowe nang ngarep ngene kuwi sing males males kodho males aku kodho kowe ora apa kono iki dalane adhewe iki wah angel dadi kodho akan kodho sing mburi ya remuk to bos kono caramu to nek bolongan kon nerak ene anu kon nerak ngode ning duada kok iso ya tapi kan penting kok kodho kuwi dinggo maksudnya dinggo berjalan jauh ngono kuwi penting kan ya ora jauh dekat-dekat to antara bolongane jeru-jeru sak depo-depo ngono kae ya kene jeru kabeh nek kodho sing paling penting nopo rumahmu kodho ya kabeh penting tapi ya kuwi rumahmu kuwi sing ngopo jenenge lubang di jalan kuwi nek cara diterak ngono kan ya iya ora yung kuwi ora dikodho pangkas sing mburi iso golek dalan. Lah nek rapet kan dandapan to, Bos. Ya mulane to nek dolane aja rapet-rapet. Jaga jarak. Ya rapet ya ora penak. Kerapetan ya rasane mlebu. Lah ora rapet nek jenenge turu ki ora rapet iki pedhot. Ya tapi kan nek misalkan rapet kuwi luwe medeni ngono lho. Ya luwe rentan dingge. Ngene rapet iki gak apa-apa tapi zigzag. Ya mungkin ya. Kan nek siksa kan kowe sik iso ndelok dalan. Ratane modele piye, mletot apa joget piye ngono kan iso ngono lho. Iya tapi kan yo terbatas sing ngarepe anu kuwi to. Tetep maksud iki kode kuwi tetep penting kode bae. Iya tapi kan ade ora iso menjaga-njagakne kuwi ngono lho. Tapi sing tak alami perkara kode kuwi. Kuwi barisan siji loro nganti 5 lah kuwi kode kabeh iso ngodo ning biasane komburine bar 6 7 kuwi sosok males lan sing mburi dhewe malah mumet ngene masalahe ngene misale aku ning baris ke loro ngono ya ngarep dhewe kan wis dikode kudune kan mburi kuwi ngerti lha ya kuwi lho mburimu kan kowe kan sisi tengen no kan sisi tengen mburimu sing sisi kiwo kan ngarep yo kiwo lha nek misalkan kowe ngode sikil ya barno sikilmu tengen sing kodone sing mburimu sing sisi kiwo kan ora ngerti sikilmu to iki to sih aku mau aku dhewe rodhe kok karo aku man aku mau jare mung kodone paling penting apa menurutmu kode keluwen kuwi iki kode luwe yo ora ngono kebo-kebo weteng lho kebo-kebo wetenge nek loro antara luwe karo masuk angin luwe ora ngerasa ngising ndelok lan wek ora ngising kowe. Iya, kuwi iku yo gawat lho. Yo kok nawar ae. Sing luwe ora ngising nawar kan pas. Kan makane WC. Soale kuwi nek minek ra dikode, liyane rong karuan ngerti ngono lho. Meskipun jame kan yo nek urung luwe liyane kan gek sing luwe aku tok proe pangkas tak kode. Luwe iki misalkan yo budale saka ngomah kuwi sesuk. Emang esuk padahal budal sarapan. Maksud iki rentang waktu ini pada jam-jam semono ki engko kira-kira nelu jam piro neh ngono ki pada dipikir karo sing arep. Ya karek kuwi sarapan apa sih? Wong sarapane beda-beda. Sarapan kan yo bareng. Ya tapi kan kapasitas pengkonsumsine kan beda. Lek roku bombong kuwi sarapane banyu aku wae. Kuwi mesti. Aku roku lek dadi dolan iki ngono kuwi. Iya kuwi penting memperbanyak air putih itu penting. Iya apa? Iya bener air putih itu bener. Air bening, Bom, air bening. Tapi iki airmu iki rada kekuning-kuningan lha mari iki rada bahaya. Godokmu kesuwen. Arep apa airmu rada kekuning-kuningan sing bahaya iki kuwi. Nggak ada arep turing ngono sarapan yo sego pecel lah apa apa sing kirane marek iki kan anu gimana minum roti lah
cari roti. Cari roti. Eh, wah, aku nak mangan roti. Mangan roti jadah ya, apa-apa. Makanan yang jalan. Oh, iya. Eh, lagi mau ada aku. Kocokmu sih tanya dia lagi. Wigur. Wigur. Cak wigur. Nyambet jahe. Wis, pokoknya ben... Iki sasi minggu-minggu ini nyambet jahe terus deh. Mbok harap rapi gitu ya. Alah, iki iki. Aku dhewe ya arep. Ketoke lho, iki sing ketoke lho iki. Ora gur kae to, aku dhewe ya arep. Arep. Oke. Aja aja carut kok kene iki kebaya iki. Kok iso. Ora betah lho gitu. Ngerisain. Ngerisain kok kene aku dhewe sing anu kene sing nyebadani apa sing mbah reksa kene jare piye. Eh, piye kapan balik deh? Kira-kira minggu-minggu iki sik ning Bali deh. Wele-wele. Ning Bali kono. Ning Bali. Dadi iki golo ya ning kono. Iya. Ojo to. Lha ngono dadi ngono tenan ya ora ngira dek gelem bali rene. Ojo. Ngerti. Ngerti bayarane bakal ngono ane to. Bakal godang goreng ngono. Iso milih ngono dek. Ora gelem ora ngira bali rene kok iso. Dadi bakal godang goreng. Kok nyocot iki. Lha pokoke kode kuwi ya, pokoke kode iki wis kabeh penting kodene. Masih kode apa sih penting jadi. Tapi sok-sok ya elek sing kecer lho buker kode iki. Sing kecer. Wes ngarep apa mburi kode apa sing ngarep buah plus karo mbok kode ngisi bensin apa kan gak kena sing ngarep. Ya kuwi mau perkara sing ada sing males tengah-tengah mau lho. Jadi informasi dari depan iki ora sampai ke belakang. Utawa belakang gak sampai ke depan lho. Lah sing sing males-males iki pengalamanku ya, pengalamanku turing sing males-males gari sing nganggo sepatu cross ngono kae. Kabotan sing kabotan. Oh, nek kan mesti males ngono kae. Are ngedang medone yang sikil keju. Kowe ngerti ketika medun ya ta terus sikile likaten wis diunggah rembal. Lah dadi mburi opo jeglongan to sikile ngono bali. Sikile. Ah kan ya bojone jenenge macak iki bojone nganggo aparel iki beker aparel iki ya kudu sak nggone maksudnya apa iki kiri riding acara apa ratan iki apa ndut apa ngene maksudnya kudu dipasne ngono lho nek ratan sepatune kos ngono kaya kangelan arep ngono kan yo repot abot lho mbok ngono kae la mulane to aku ngomong soal aku yo tau ngono lho sikile tidone ora iso munggah nah iki abot nek kon ngoda-ngodane yo keju. Wis set tren lho masamu gawe yang apa riding gawe sepatu cross iki trendine. Urung dekere. Urung dekere. Protektor isor dhuwur. Urung dekere lha lek kuwi apa tenan. Wah cucuk kok bar kuwi ya lanteng awake. Kaya nganggo barbel ya apa jenenge? Nganggo barbel. Nganggo barbel. Demi kenyamanan. Soal demi keamanan. Soal kenyamanan kose. Tapi kan jenenge standar keamanan kan ya beda-beda. Ya beda ke kendaraan apa sih? Ya kendaraan beda disiplin beda anune ngono lho. Nek cara cross ngono kae sepatune ya tekan opo ngono kae. Nek nganggo ratan ya nek dhewe jenise sepatune, sepatu ratan. Apa-apa sepatu gluk. Nek tau sepatumu piye? Kene sepatu ngono ki standare patu apa? Ya tergantung sik. Ora. Ya sampeyan kerja deh. Nek jangkrik. Ini ngene arep go map bareng jadi piye? Iki ndigone. Ndek ditek ndek ram. Ora, nek aku ora ngono iki. Tergantung. Tergantung. Tergantung sing nyili. Keamanan ini dalan iku. Nek sing mesti dene gawe sandal, Ed. Sandal gunung lho, Ed. Sandal gunung. Iya. Ya tergantung pandatan. Sandal pandatan. Iya. Kan setruk. Bener lali. Bener keri. Nek ora kroso dhewe aku sandal ya kroso. Iya lah ane-ane. Tapi nek kaya Vespa ngodo ora angel mbok menek bordese isor ka. Ora. Penak ae. Lah kok ora tau ora gelem kok iki? Iya. Penak ae. Yo ben malas. Anu, masalahe ngene lho. Kalian kan numpak motore benak to. Kayak Vespa rada ribet ngono kae. Ribet piye?
Yo, kau iso ribet lho. Vespa iso kaya mobil lho. Kaya sedan tenan. Sepeda mesin. Iki jenenge sepeda mesin iki Vespa wae kaya. Buku ora penak piye lho Pak Vespa ora penak lho. Penak, penak sih penak. Cuman kan yo rada mager ae nek ning dhuwur Vespa ngono lho. Yo males kuwi. Ora mager. Jenenge yo males. Memete kancane. Padahal apa nek cara Vespa menurutku yo ruwingan lho sikil sitotok sing kanggo kabeh ning tangan ngerim ning tangane yo iso. Iso. Kok iso. Siji ning karo jejeg kowe yo iso. Maksudnya nek montormu mogokno kae kan tak jejeg ngono kae to di step ngono lho. Step. Kuwi iso. Lah yen nek ngode kan nyantol libur des ngono kan gue nek cara Vespa ngode. Sajane yo ora. Ora. Ora, yo gur mager ae sikilku. Tapi nek karo ngeboh ngono aku ngode iso wae mang. Vespa iso ya tapi ya. Iso. Nek nek sing ra iso paling ngode sing kiwa. Tanjakan posisi tanjakan itu pak ya pergas ya kiri dan kiri enak opong nu ngode tangan gitu bingung gue pak ya ngelongi persneleng ini bingung gue yo nggak tangan sih tau ya tengah mereka jadi ada kawan orang saat dipraktek oh iya orang ada gambar jadi ada kawan jadi kue ciri-ciri nih orang malas ngode nih kangen nih orang motor biasa orang ini malas ngode di sini lagi si kiri gak tidur nih tapi tetap tidur fusta nanti digeser nih tahun nanti diutil nih apa pucuk gue saya kau orang ngode wes juga gue ngode diutil nih orang tahun nih yang ketiga di pinggiran apa cerita tungkai tiga di pinggiran fusta penuh drama aneh aneh diutil dia kau dono telah kue kesel masa ngode bukannya pak adik tuh mikir wes pilihan terus ada mas Arab ngode ada konsentrasi deh. Siji adewe kudu ngindari kuwi apa sing nek misalkan kena halangan apa kudu ngindari terus kuwi kudu menyampaikan informasi nang mburi. Sosoke ra sinkron. Kadene bolongane tengen ade sing mudun kiwa. Mikir wong liya kok ya angel maksud e mikir awake dhewe iki urung sampe kudu mikir mburine ngono. Enggak apa-apa motor lanang lho. Iya. Iki tuh nek gak ngono ya mesane mburi atau informasi kok ngarepe gak teko kan ngono. Terah kudune ngono iki gawe hati kok ya. Hati piye? Sing ning kuping ne lho. Ya nek sing apa ngono iki? Panggah gawe hati iki tahu aku ngalami tahu aku. Wis gawe hati apik kabeh gawe hati koncone apa nyemplung iki raro. Koncone nyemplung iki raro. Dadi roro iki ning ngarep kok nyandi kok suwi men lagi dulu HP jare ceplok-ceplok. Lah iki hati iki gak apa. Urung kulino ae. Nah, ate krepate mencet-mencet. Sing anu iki lho, sing langsung ning ngene bluetooth kaya apa jenenge kaya apa jenenge Sena. Ning helm lho. Yo kuwi. Ngono-ngono kuwi lahan. Terus. Lah kuwi boros lha iso siji karo kuat tuku katakan aku tuku. Lah kancamu. Lah kuwi nek kancamu ra duwe kuwi ra iso omong. Kuwi karo sapa lu kerasa-rasa kancamu lho. Iso. Kerasane sing nang gawe. Tahu masamu brengseke di absen. Ayo bodo apa dijak kan ya. Enak sih ngejak sopo tuh kayak, ayo bodoh tuku iki Sena, ben-benak nih touring ini ngono. Iya sih cik kuat, liane orang kuat. Wis mending ngerasa, timbang dia ngerasa nih kene ya toh. Iya iya. Iki rasa-rasa lah. Timbang dia ngerasa nih ya toh. Nih sing murah sih nih hati tapi ya repot gue mau tidak mencet-mencet, ngono repot. Nih gak ngono alternatif liane, koyo apa jenenge Discord gue, nganggo Discord, nganggo HP tapi gue nganggo sinyal. Oh, gue nganggo sinyal nih, hilang sinyal ya biar. Nek sing paling sing ora bondo ya kuwi mau apa sing kode apa ya kode kuwi ora bondo nek bengok-bengok ya nek males ngode kok omah catet ae bolongane kira-kira ning kono kilometer piro nek kok omah nggo catatan kuwi dhewe wis mending piye tapi template ning arep ngono ora paling apa biasane lek males ngode pokoke kasar budal nek golek dalan dhewe wis mulang sesane. Kayak rally gitu bos. Rally kan anak jenisnya pes nut ya. Ini isinya ngono gue. Jadi minggu espiro anu espiro. Jadi gue nak turun yang ngono deh. Kayak apa sih nih kayak pes nut ngono. Gue nak sing sinkron nutek kayak karo mata nih. Penat. Lagi serasa sinkron ngapa lah mata nih. Kue tuh ingat dulu pes nut neng setan lo jauh kang disini pecah. Mutiara gue baca. Gue. Ya kan kayak bisa ya. Mau rally mau cawan kayak.
sekolah. Masalah ini loh, sing aku heran nih, sopire kan delok dalan. Kupinge kan karo ngrungokne kuwi. Ngrungok sadinge kae apa jenenge apa ngarani kopilot. Kopilot ya, kopilot lah ya. Kopilot ngono lho. Co-driver. Yo co-driver. Navigator. Yo ngono kuwi. Aku sing tak gumune iki kok iso ngono. Soale nek ning dalan kan rumah saku kudu fokus ning dalane. Kayak ngono kayak patut tau supir iki koyo buta kan ngono Mas. Yogur apa iki menggo nyandi menggo sepiro kan yo sapa apa sapa kuwi mau tok. Sapa navigator kuwi. Kayak kuwi banter lho ya. Kayak banter. Kayak dalane iki ora masuk ora mulus no ora. Alon nek gak terus kebleg-bleg. Kok iso. Untung aja. Bom-bom ini rata navigator. Rata navigator wis klamu tuh tautan mesti bukune kae. Mabuk ya. Aku dhewe aku nek apa numpak. Numpak kok ngomong cak aku mesti numpak mobil aku wis ana karo dolanan HP. Dolanan HP ki mumet to. Apa sih karo moco? Karo moco sing lengkok lengki apa ngono kae. Arep ngombe antimu ki kok turu. Aku ora turu ki kok mutah. Iku ya opo nek bombom malah kok bombom tak gojak ning Trenggalek ka opo tak sopiri ngono. Aku nek sampe nemu sama piye ge? Aku mabuk. Nek sambat lucu gak nek sambat piye ge? Jare. Apa? Mateng kura ape piye lah adem. Nek cangkem mendem aku. Mendem ning ra ngombe-omben. Ya kan gratis. Nggih ora ragat. Kuwi dadi navigator sedina lha navigatore Rifat Sungkar. Ubah. Dadi navigator Rifat Sungkar lha kelamu tak nemu bukumu kae. Ning ngarep kae. Pun selat kae. Apa alat-alat kuwi. 22 lap, 22 lap, sego-sego. Dari sopire, sego matamu, sego. Iki sego, ini sego. Tidak masuk aja, tidak masuk. Tidak masuk. Ini cepat, jadi refleksi barang ini sopire ini cepat. Jadi, apa dengaran sekian derajat, menggok nengen, ini menggok nengen. Apa puter balik, piro lah, 180, ini 180. Kayak responnya cepat. Ini atau bingung ya navigatornya maksudnya ki. Lo sahur mulai. Nah, navigatornya kan moco doh. Iya maksudnya ki kan moco kan kerek gerunjal apa itu kan. Ki emang tekan ayat pira ya. Orang keluar ini moco mana? Kena gerunjalan tulisannya hilang. Cuk, gograp. Ya sahurungnya tetes drive sih toh jam mesti kau ya mungkin langsung bah. Oh sahurungnya, sahurungnya apa jenenge? Kaya MotoGP itu saking lap menunggu ya jelas sih. Enggak menunggu. Leural kan juga enek jeglo kan apa penggoe sepiro kan iku lho. Tapi kan juga bener-bener apal ngono kuwi sing mesti kan catatan kuwi ngono. Tetep maca. Cuman ki yo kuwi lho nek misalkan enek gerunjalan sithik ngono kan kaya adewe digonceng numpak motor apa mobil ngono kae dolanan HP. Nek gerunjalan kan HP ini mesti ra. Ya latah pisan. Nah, aku tahu digonceng ngono buka dolanan Instagram ning HP ngono kuwi kena gronjalane keluar mencet susu. Lek wis ngojo. Lek wis ngojo iki. Ngojo piye ora? Kayak langsung mulu. Langsung mulu. Gak bisa. Ngono dadi rame ning omah. Ngomong mulu ning ning kae anu bojoku. Ora ngono iki ora sengaja aku ngono. Terus anu et kayak kowe kan wis berumah tangga. Kayak si wong tuwek barang iki wis bro. Wis bro. Mesti rumah tangga wisan. Aku arep. Oke arep. Lah iki. Ning ngono kuwi kodene opo ae? Kayak nek misalkan kodenya apa sih? Sik iki penting ya. Iki penting ya iki. Ya kan aku urung berpengalaman ngono lho. Jare kode antar suami. Ya ora iso dibongkar ngene bos, ora iso. Kode antar suami ya gak iso. Konangan lho. Lah kuwi bahasa tingkat tinggi karo kok bongkar ngene. Ngalane intelijen lho iki. Ngene lho, ora usah aja sing teko saru-saru. Kayak misalkan kok kowe arep touring ngono kodemu piye? Apa password-e piye? Ngono lho. Pas kode piye to? Maksudnya kode sok nyaku nyang bojoku apa piye? Nek kodene ora nek kode, maksudnya nek misalkan nek kasus touring kuwi mau ya ijin ae ngono lho. Tapi nek grup
kitureng iki. Ning grup tureng iki. Enek kode, tapi gak iso diunek ning kene. Soale nek kowe wis rabi ya tak wae kitabe. Ora dhewe, lakoni dhewe wae. Kitabe dene dhewe ngono. Nek saben wong ya beda-beda lho. Ijine kuwi beda-beda lho saben wong. Tapi pamete kudu padha sing wis rabi iki. Nek takonmu tentang apa jeneng wong wedok iki kodene piye lah kowe iki ya. Pena belajar semapur sandi morse tani rumput ya, timbang belajar di kode ni mau itu tenan pena belum kui le timbang morse kui anu Bonaparte ngono kae lah apa jenenge sandi morse semapur kui ya pena sandi rumput kui mau ya pena kode rumah tangga kui kalau mau itu alah lah tenan wes kleru pokoke adil sik. Ini sadis duwe ilmune kan ngomah sini semua waca ning apa jenenge literasi internet iki misalkan ngene bojoke wong wedok ngene artine ngene ora jodoh kan ngomah beda wis ta pokoke beda nenan wis ora usrano pirek sekolahno panggah ra temu ala ora nek sekolahne buku gede-gede ora enak kuwi kok iso enak wis digawe kitab ning sapa kono iki didelarang ngono yo ora temu ra ning wis karepe dhewe mesti iki wis. Wah, nanti terakhir bener nggak ya? Bakalnya bener nggak nih? Ya bener tapi ya ngerti. Wah, deh, betul bener ya mas jermu ya gue nih. Oh, raiso, gue iso, gue harus mempelajari raiso ini. Harus memahami wanita gue. Angel, angel. Kleru berarti aku takon nih mau. Ya pak. Lah ora enek jawabane kok piye ora enek jawabane ra enek. Gua anggitmu arep apa jenis siap-siap ono menyiapkan diri lho ora enek bos. Kuwi ibarat alas gong liwang-liwung ya tapi ki babat nang jero enek macan enek apa ora ngerti. Ku jek ngomong aku ketakon cara bertahan hidup. Enggak ada bos. Enggak ada cara bertahan hidup. Berada rumusannya maksudnya cara bertahan hidup menjalani rumah tangga ya pojone belantara rumah tangga udah lah enak. Nek nek kowe nglakoni dhewe wis mbone jero kono temu apa risikomu. Temu mbaung ala risikomu. Oh lho kok kode. Ora ning rumusane. Kuwi cerane anu apa alami kuwi iso alami tenan. Iso memahami nih. Tapi polane ya ora enek sing polane ora enek. Wingi enek kode A apa kode tetot-tetot ngono. Dino iki mau artine apa ngono. Sesuk nus beda nek. Padha kodene padha wi. Sesuk. Jam iki ganti lho masane. Wis ganti nek. Oh iso. Oh iki kok kodene ngene. Lha ora iso dicalek. Ora iso. Pokoke cedok. Ayo ya, golek mangan yang jobo ngono lah sing ngono kae wae. Kok dopo kae ade sik mikir iki. Iki mikir. Mangan opo ngono? Terserah. Wis kuwi. Terserah iki bakso udu, mie ayam udu, penyetan udu, tibakno sepatu. Wis pokoke nek wis terserah ngono kuwi ya, wis pokoke sembarang udu. Sembarang udu. Kuwi mesti anek karepe dhek ngono kuwi. Lah ya kuwi mau sepatu. Ya bener. Nek kodene apa jenenge kok sepatu. Tapi ngalamine enek maksude lek arep dolan adoh, misale turu adoh ngono. Wis mesti delok kanan omah iki piye, ndal opo, tukok le. Dene sambat apa? Iya itu kok le. Pokoke ampre iso iya ne. Ijole kuwi wae. Angel macammu. Saya turung membengkak no. Iya, asih urung sampe. Turung iki gur 100.000. Halah, sangune endi gur sang omah ku lho sing kae. Kok 100 apa kok kaya adewe ngono kae camping apa kae paling nggur 50 turunan ya turunan 50. Ya tapi aku mau lho preparasi ini aku mau bujus ngini-ngini duit-duit kan di perawatan ya nyalon apa-apa sementara aku nyuruh nyalon sih nyuruh sampe mulai nyuruh mari kesel nyuruh cepat sepatu anak aku tuh dicak nih Indomaret nih Indomaret kan milih jajan dewe sampe nih apa mulia gue gue milih jajan dewe dia milih Yupi apa sembarangan tambah siji makanan. Apa kayak saset kucing gak ya? Kucingnya barang gak bisa. Dok-dokan ngono ya bro. Dok-dokan. Dok-dokan aduh. Dok-dokan napas-napas kayak itu. Gelang. Kok ya gasut ya Indomaret.
Maksudnya sing soalan yeah, itu berarti ya Alfamart bareng. Wis kabeh maksudnya sing supermarket apa minimarket berarti. Kok mesinnya apa dekat ning nggon ngarep pasir? Marketing kuwi lho, marketing kuwi lho. Maksud senengane bocah-bocah mesti titik kene ngarep. Lha senengane bocah karo senengane bola, itu bola. Maksudnya kok senengane anak-anak terus senengane bapak-bapak mesti ning kasir. Iya. Iya mesti ini. Yus kui mau bangsane ndok-ndokan kui mau si coklat. Pokoknya senengane bocah-bocah kui ning isor ning rak ngisor kae. Ngono ning mburi ning talase senengane bapak-bapak ya rokok. Yo. Apa? Ya rokok. Yo sarung, kopiah. Iya. Ya rokok ya plembungan ya. Oh kleru be. Oh kleru kleru nang ndele, Mbok. Iki plembungan kudune nerak ngisor senengane bocah. Lah kok plembungan. Lah kok tisu. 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 Lah kok jeli. Tisu teles. Lah kok tisu. Eh kuwi tisu kuwi arep ganti jeneng lho kuwi. Hah? Iki tisu kuwi ora magic berarti. Ora. Tenan aja cocok sok tuku. Mari ngi mari tuku lele. Kuwi ngene. Tuku to wis. Ya kok nge koleksi. Ora, dene ora percaya diri ta iki. Yo padahal. Teblok ora dodo kuwi. Dene wong ra nggo kuwi ya mben mampu ya. Padahal nih. Enggak mampu. Enggak mampu. Ingguan kui gode ya terus dur atas rapati gode dur atas rapati jadi syaratnya aturan yang gue mau kok perkara apa kode-kode gue mau orang-orang pas turun buat kode gue. Kode ini ada bertempur dengan yang bisa kode. Kode ada bertempur. Senggolan sikil. Senggolan sikil. Yeah. Nah, kalau senggolan sikil ini bisa ada temu bakal ya. Dehem gue lah kode. Ijolan sandal ini kode lah. Bambi, iya bikin kok bisa. Sandalnya tinggi, berarti jaluk tinggi. Ijolan sandal, gue padahal yang pawan itu. Ijolan sandal, ini lah. Kuwi kode nek gak ngono pas ngopi ngene iki baru oleh wae ya to. Ya gorengane wis tak ngete. Sangat selak adem. Ya pianin sangat ndang pulang selak adem wis lek iki ngono leleh. Pian-piane wis tak ler. Timbang teleponnya kulkas tak tutup lho. Lele tak itu bayi mulai lah mengangkrong nama Magicom tenang, tinggal tenang deh. Lepas tu mangan lah. Kode-kode macam itu dah hembu mahu nak demi ya anu apa nak demi rata apa jenis rata manja. Manja, berarti ya. Beda, ya. Lele lagi salah bocor. Ulu. Tapi saya sangat tidak lah. Besok malam setiap pasangannya beda-beda. Maksudnya orang kau podo. Boleh nak bocokunya aku piye, bocok ini saya nampiye, bocok membesok nang kue yo piye. Mulai saya ini enggak yo cale. Enggak, enggak yo. Insuna kau insuna proposal gitu. Kitab kode ni lo. Pino cuan lo, mesti. Pino podo karena kacang ni. Lesan podo. Tulan bareng ruwet lagi lo podo. Juga harus bocoknya lagi ruwet dah kue tiham gak jadi. Cara ni sopo. Dan Yusun kita mikirane wong-wong iki sing ora duwe kodene iki piye ngono kuwi gawe dhewe rada angel rada rumit rada dimengerti di inskripsi opo piye ngono sakarepmu gawe opo saiki observasi ya perlu ya kode rumah tangga bom-bom ya mulane iki mau aku takon ki referensi besok ngono atus dhe tak wae kode sitok ya iki urung nek sing duwe ngerti iki piye nek kode iki mau kanggo carten lah iki besok iki besok nek kodemu nek pengin ngono ya. Kowe ngupil aja nganggo dijian. Aja nganggo duding. Kowe nganggo driji loro. Pokoke wingi dadi ngene wae kok tutuk-tutuk mulih nang omah ngono ya. Kowe ngupil nganggo driji loro kalau pokoke bolongan irung sito. Wae iki kode iki ngono bojomu ngomong ngono. Pokoke dek. Pokoke nek aku mulih
kok warung buka kerja ngene. Ngupil kok driji loro tak lebone jero. Dadi ngupil drijine ya, tengah karo driji manis. Nah, dari manis kok jare tengah tak lebone irung. Kuwi berarti kode dek. Kode. Kuwi siji ya. Kuwi siji. Apa ngkas iki? Lah piye to iki? Iki sing beda dhewe, Caca rung tau gawe iki. Ora ana sing duwe aku rung tau ngerti apa sing duwe kuwi kok dhewe. Jajal lah. Bisa jajal. Wis njaluk jalo, masalah diwarai apa neh piye. Yo kuwi ngomong kas. Kuwi. Apa neh? Aduh. Kodenya apa? Apa? Kowe lho sing iki sing njaluk kode rumah tangga iku kowe lho iki. Malah memeten iki to. Lha wis salahmu kene ngomongne kode-kode touring malah kono mbokmu mengko ning rumah tangga ku iso. Ini kene diajar. Di anu lah diklat lah iki. Diklat lah ceritane. Oh iso ngono. Ya kuwi kalau mau kode rumah tangga ya kuwi. Apa sak ruku lek mobil yang nggih kode bra? Mobil ora enek sih ya hati nek mobil gak iso jan piye lho. Mesti kira tak nang jendela kan gak mungkin kok iso. Tangan nggih tangan kan ya. Ora ya ora iso. Ya nek tangan nek tengen kok posisi apa nek tengen malah masalah dari nek iki wae. Nek marem ngeton tanganmu sedawa apa ngono. Gak iso nek ya hati ya Pak. Mobil hati nek gak ngono iso komunikasi wae ngono kuwi apa grup call ngono kuwi nek apa ajene telegram apa sih kuwi? Discord ngono kuwi gak iso nek mobil yo. Tapi mobil ya paling bolo kode anggo sen ngono kuwi tapi ya ini iso ya sen kuwi. Kuwi enek anu apa jenenge kaya sing biasane truk-truk gedine lho. Truk apa? Sikumu kode ne truk biasanya kan neng ngarep enek mobil deh ngriting nengen enek songko berlawanan kok enek apa ngriting anu jadi misalnya aku adew arep nyelip truk no ya ngintil biasanya ngetut nih lah arep begitu adew arep nyelip no ya tapi truknya gue mau ngriting nengen gue artinya neng arep gue enek ini halangan. Halangan pokoknya aja nyelip sih. Padahal truknya orang minggu. Pokoknya kanten lah. Kanten sih bos. Kanten sih. Api-api ya tukang truk ya. Tukang truk. Sopir. Tukang. Tukang truk. Tukang ini padahal bangunan. Anu apa jenis ini? Nek kiwa. Rating kiwa. Artinya apa? Nek rating kiwa gue ya harap minggu. Orang enak liane gue. Ya orang. Harap minggir. Mangan karo kroso ngising ngene lho. Iki tenki war mangan karo mandek wis arep mandek wis iki. Iya, minggir arep minggir jam iki. Nek kode-kode sing begal-begal ngono kaya apa jenenge? Kok anane apa jenenge? Apa enek begal ning jalur Sumatera apa ne jare yo nganggo kode ngono kae. Ora ora aku. Lah kuwi ora ora ngene. Kode apa ngono kae? Burung teko kono dolanku. Ben amrih ora dibegal ngono maksud iki bocah dhewe lho Bas. Aku terus kaya dhisik kaya nek stiker itu. Apa bahasanya gajah oleng ngono kae. Kuwi gajah oleng terus apa enek kuwi. Jaduduk. Disaruk kan. Buka kok enek kok dadi iki sing daerah-daerah rawan apa jenenge rawan-rawan kejahatan, rawan begal, rawan anu ngono kuwi. Kuwi iki enek apa kode ya enek kode sing apa kuwi iki bocah wonge dhewe jadi anu ngono dadi musuh ngono kuwi enek kuwi. Wis awi truk e apa-apa ya saiki. Dine iki lho maksud truk e apa-apa. Ape, ape lampu kae paling lampu dhewe kae. Ora ya. Soko apa? Apa jenenge cat barang, jenenge uap ape? Aksesoris barang uap ape. Enggak ana kontes sing kuting anu Jawa Tengah iki. Kontes truk. Ya truk. Iya, iya. Kontes koyo kontes motor nuwi. Lah kuwi yo koyo biyen kaya enek cegatan barang ngono kan enek kode-kodene barangne. Heeh. Wis tau yo yo dhisik. Enek lho. Mau cekatan motor ta. Nek biyen iki nek jaman sakurunge apa dengan lampu ngarep dimpakne iki biyen iki nek lampune di lane sing saka arah berlawanan lampune empan ngono ta. Ditem-tem kuwi nek cegatan. Kuwi nek cegatan. Lah saiki repot. Ora ana cegatan sepurane dipateni. Lah iki kodene apa jare? Ayo misalkan ada nggak kode anyar misalkan arep ndudai wong ini ngarep enek operasi ngono apa?
Apa ya? Apa ya? Ora saiki ora ngono kuwi. Apa tangan sosial media saiki? Iya. Anget lur. Saiki gak dadi kode apa sih kode operasi ini ora pati anu ya. Ora pati efektif ya. Sing efektif ya pantau info cegatan daerah masing-masing ya. Anget lur mesti valid to iki. Tapi jarine kru-kru saiki ora nek cegatan. Maksudnya yo apa? Dadi gur orang yang cegatan langsung gitu, maksudnya nggak ada cegat langsung. Saya ingin nggak sih tilang online, eh tilang gue. Tapi kan udah KPH kota ngono. Tapi saya nek karena undang-undangnya saya nek, tapi nggak boleh apa tilang langsung nggak boleh. Gue tilang gue kayak repot loh. Misalkan motornya kadol ngono kayak si atas nama negeri. Iya, gue loh. Sing pertanyaan kan gue biaya. Maksudnya apa engko mebune pajak ya dewi sing bayari. Ya sing bayar pajak lho, sing bayar pajakane. Sing bayar pajak. Tapi dendane kan mlebune ning apa dialamane dhewe to. Iya tagihane kan suratane to. Heeh, pemberitahuan. Cuman kan pas wayahe arep macek nino kae kan dendone dijaluk ning kono. Nah, adewe ora macek ngapain adewe di denda? Lah aku yen senek no duwe aku monter opo kok enek iku isih atas namaku. Lah aku sing tuku saiki sapa ngono sing duwe ora genah. Aku ini kecekel di dalam, ini tilang suratnya pengen nenggon kue aku ngono. Jadi nenggon mau rita ya nyapa tutu nenggon mau usan. Nah kan nama aku jadi jelek toh di atas sana. Kok iso ini suka melakukan pelanggaran ini, wedi ini ngono. Tilang diungkit-ungkit. Ini di atas nama nih toh. Enggak ya SKCK raulah. Gua iso. Rasa kaya kue no nyanyi-nyanti kayak pantofel. Gak usah tak malah. Sekarang kita mulai caranya. Tapi begitu apa sih ini program mau saya nak gue ketilang. Eh di CCTV ini. Jelek nih kini kini seorang enak di CCTV ini. Maksudnya si mubeng gue lihat. Uang. Udah mobil apa gue? Mobil apa? Sing mobil patroli. Sing ada kamera nih gue. Sing yo mubeng. Apa sih nih mobil apa? Pikir orang gue helm di foto karena gue ini. Iya. Cabang bayi. Tapi calonnya kita yo. CCTV ini mesti ini kudu enak kok mesti ini. Eh tengeri apa mobil gue jadi sini enak. Saya tengeri lagi. Enak kok. Iya. Enak tengeri. Enak kamera nih kan. Gue di prank lo ya ison ya. Orang masih lagi tengeri no kayak biar mobil cap gunting. Tengeri kan enak. Oh itu kan gue indah semuanya kan. Enak kamera nih kok. Ngarep buri enak kamera nih. Jadi orang itu Google Street View gue. Oh, itu tulisannya polisi. Kadung-kadung mau ngeceng ini bayi polisi. Enak-enak gue. Google Street View kan mobilnya gue. Enak-enak luar-luar gue udah viral gue. Enak Google Street View. Dah! Sepriu. Dah lah. Google gue. Mobil kamera Google gue. Sing Street View gue liwat. Dia bumbung lagi ngerti. Ini mobil Street View gue. Dia pose, ada meceng lah nono ini. Polisi, lele. Iya nanti surat hilang nih alamatnya si main dewi si nampak dewi apa pun, ini alamatnya Morotubo gak sih nampak Morotubo. Biasanya surat itu kan sak foto nih loh. Biasanya sak foto. Ya tapi ini jeru, nih foto aja nih foto ini jeru kan. Ini jeru. Lele pas singgawo, misalnya mobil ya, mobil ini mobil detail, kayak singgawo udah dewi. Ya kuwi nggo wedok lho iki piye jare ya. Mlebuni surat ning omah. Iya. Dadi geger lagi. Wedoke lagi dolanan terus neon njero. Wedoke navigator. Navigator rally wedoke. Iki karo ok. Lego wedoke ben navigator rally ya. Navigator dolanan personel. Ya kuwi lho sing repot ya. Pas ditilang kena CCTV ning Bang Jo ngono ge ade ke mobil sanjing motone kok ngarep ya. Mbok nyapo lagi nyapo ngono ya. Motone sopir motone kok ngarep sopir tok dingkluk jemu tisu jeblok ya ta. Ya jumbo apa barang apa jeblok ning isor Bang. Dingkluk posisine dingkluk ngono ada tisu uban. Ge marane coba ilang ning omah pas sing nopo maro tuwa lah. Jelepit bos, wacaran bos, dicorek kok kakak. Alah, sertifikat taruh di atas nama Rasito. Adik kaya ngono. Aku akan menguasai. Supaya.
Iku dene apa kudune saiki kudu gawe kode anu nek masalah tilang-tilang ngono kuwi. Kode anyar anu lho Mas Te, nek mbiyen yo nganggo DIM kuwi saiki kudune gawe kode anyar. Apa jare yo gawe yo. Mong halo apa ngupil tangan lu kecil lu kan. Kuwi yo kan adu adi aku kebombom malah adi adu tilang. Katar di opo-opo. Sene apa mam cara kowe gawe nek kode tilang nah arep ngode kancamu Vespa dadi kowe simpangan itu apa ora ya simpangan ya simpangan lho karo kancamu Vespa kowe bar liwat operasi ngono nyek Vespa kowe sangko kidul kancamu Vespa sangko lor arep ngewe kode dhewe ojo ngidul kidul nek operasi opo arep piye tak celuk ae celuk piye tak celuk ben bali wong kowe motore kenapa ditrendeng-trendeng banter kok ayo cerawe. Ya wis dirasani wae, kae mesti mesti kena kae. Kae mesti kena kae nganti rasani. Wis ora kawan. Las iki wis dia kawan, Bos. Ora ngono. Pi player, player piye no, nganggo melodi. Iki tipe les player no. Darani nyel aro-aro ya, Bapak. Lah ora nek kok bayar ora seru ya to karo. Ngono kan dia ora ditebak-tebak itu, mbak timbali. Karena balik malah kowe nyawa ngono lho ini tilang tenang ning ojo ngidul ning aku nyelamat nek kowe nek tilang ngono lah aku komplit to gae tu gae kowe ayo oi kowe mau nek kancamu anu wis jak glut nek ada diplow wili dia mesti balik kok. Ya tiba-tiba ada yang pedih karena aku. Malah dikian. Dikian yang ngidul. Pedih karena. Anu ya. Apa kode. Jadi aku menurutku ya kode ini. Oh, nyapa kok kode ketiga ini. Karena alasan ini di luru. Siji ini merkoro ya apa jenisnya. Informasi ini rahasia. Maksudnya orang bisa disampaikan dengan luku-luku. Siji. Informasi ora iso disampaikan secara verbal apa secara apa dadi nganggo isyarat apa-apa kaya kode apa nek kaya pramuka ngono ku ya. Yeah. Pramuka ki Morse kuwi kan apa jenenge? Diadoh-adoh ngene iki apa kaya semapur apa barang ngono kan diadoh mesti gak iso di misalkan adoh jarake 100 kilo ning gunung antar gunung ngono. Gunung Himalaya tekan gunung kene. Ora teko. Kan ditropong kan iso, ditropong. Cowi kono. Si mapur lho. Maksud iki arep bengok iki ora ora krungu surawane ora krungu. Yo aja ado-ado to. Di zoom bos wile-wile wong barang cilik opo ngono kuwi. Di zoom malah penak no. Hah? Ya tapi langsung video call ngono. Ora kok kuwi tropong tropong sentol apa jenenge? Tropong lho Suryakanta. Bicara basane Jawane Suryakanta, kaca pembesar kuwi. Jadi arep bengok ora krungu arep pokoke nek keterbatasan media komunikasi lah ngono kuwi. Anggo kode apa jenenge kode visual sih mabur apa ngono kuwi iso terus sing kepindho mau apa jenenge info informasi perkara informasi niki rahasia kaya mau wis kaya kasus kaya ning rumah tangga mau iya kan rumah tangga mau kan ampreh ora anake iki ora ngerti piye ngene main senyap lah ya main senyap bawa tanah ampreh ampreh pokoke informasi iki sing ngerti kurang ae dhewe lho anake karo apa pihak-pihak yang tidak berkepentingan dia orang ngerti. Ngerti. Apa contohnya ya, misalkan aku pas ini saya ingin ini jam dinas gitu. Bujuku ning kamar sing aku pakai dinas. Lah kebobom moro dolan ya iki. Lah iki bahaya iki saya bujuku ning jero kamar wis. Demi dem lanang wis.